السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من الذاكرين المقصرين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت واغفر لنا مغفرة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. أما بعد ثم تنفر علي فرا سادتك إلى تنفر إخوان أخوات Engkang kula hormati, monggo langkung rumiyin kita ngaturaken syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Engkang insyaallah syukur ala ta'ah. Wong sing syukur wujude nekani perintah Allah utawi eling wonten ngarsanipun Allah. Mugi-mugi kanthi wasilah dateng wali sing dipun demeni dening Allah niki anggen kula panjenengan mahabbah demen mugi-mugi diakoni wong sing dadi murid Kanjeng Sunan. Lan wasilae utawi tawasule kula panjenengan anggene nindakaken ibadah niki dipun tampil lan dipun ijabah kanjati Allahumma amin. Shalawat ugi salam kita katurakan dateng kepundhe Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun menjang ing dinten kiamat Allahumma amin. Ngingi pengemut saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala wong sing oleh padha urip kelalen maring sing gawe urip. Nek basa Qur'ane kelalen eling maring Allah. Niku ngendikane wonten Al-Qur'an Bismillahirrahmanirrahim wa man a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Wong sing padha rasa-rasen sungkan wegah oleh padha dzikir maring Allah uripe niku dhanka rupek maknane. Dadi wong urip rupek niku sebab dene wong mau ning Gusti Allah kelalen sing main urip, kelalen karo sing main rezeki, kelalen karo sing main waras. Wujud men eling oleh kita maring Allah niku wujude taat. Kaya nyong eling oh iya. Tapi taate dhisik, wong eling kuwi maksude maknane niku taat manut, kuwi arane wong eling. Mulane aja keselip bahasa sing kolopan kadang-kadang muja paura muja niku omongan sing dadekna rusake maring tauhid sebab ngeremehakan maring perintah aja. Mulane kudu ngaji yen boten susah sebab perengasane bener omongane tapi niku wis ngerusak akidah nyepelek kena perintah niku pada baik karo wong sing wau teng Quran nang donyane beluruhe duit kangelan rupek wis kaya niku kelalen maring Allah taala niku dadi sebab oleh siksa. Mulane ngendikane Allah wala takum minal ghafilin aja dadi wong sing kelalen sebab efek akibat dari wong kelalen maring sing main ruwet sing main rezeki, sing main waras, niku berbahaya. Nah, setunggal wong sing koyok niku wau oleh syukur. Ketika kula panjenengan diuji, niku kudu sabar, sabar alal bala. Sebab dudu sebab oleh Gusti Allah lagi nyoba susah niku benci mboten. Aja salah paham. Wong kapan ahli taat niku diuji wong pan munggah pangkat, pan munggah derajat, kaya niku. Tapi yen oleh wis kaya niku diuji malah kapok, wah berbahaya susah tambah.
Bayang ngeltire ya kaya ki buah sungkan lah ya. Kecina ora sembayang kesugi. Wah repot. Mulane nek ngoten niku aja salah paham. Bab Qur'ane niku ngancer-anceri maring siji manusa sing wau omongane omongan sing kadang-kadang delenge sepele tapi ngina. Yen ora istighza ngecek maring Allah. Lah kok omongan meneh lho kaya bayang terus kaya piye? Ngecek maring Allah. Dari omongan kaya biasa mboten biasa niku. Cara ilmu tarikah niku wis wong ngecek istighza ngina mulane aja nganti kula panjang kebodohan menimpa kesusahan urip apa maning akhirat aja mulane keuntungan kula panjang dituduhaken atine go zikir nikulah merupakan suatu nikmat sing boten enten bandingane sebab wong liya pirang-pirang kadang-kadang teori ini ngerti pidato macam-macam tapi jerone sing kosong lah niki mulane wow teng Al-Qur'an ngelingna ning wong sing kaya niku sebab apa niku fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun kuwi nang Qur'an sing dipun spesifik khususake nang sembahyang berarti orang nang sembahyang ya pada bahan jawabannya zikir jerone ora jawabannya sujud jerone ora oh ya gue lah ini gue lah kudu dipahami mulanya nek kalau pengen belajar oleh kalau pengen bersyukur orang sebatas yang diajari pung fisik tok kon ibadah tapi rohe wis diisi. Pengisian itu sekaligus merupakan formal ikatan antarane siji wong murid sing nampi baiate saka mursyid niku diikat. Kula sering tak elingaken dateng sinten mawon, ikatane nang tarekat kowe ngungkule kaya ikatane jodhone bojo, lebih ikatane. Ikatane maring bojo sebab sihat ijab wali maring pengantin lanang kula ningaken lare kula Fatimah sal sampean omongan kuwi dadi halal sing maunen haram demek mengucap kaya ngono iku tok tapi samono Gusti Allah perkara sing robah sifat ruhamane Gusti Allah sebab ijab kabule mau ora bisa nulungi maring bojone ning sing wadon orang bisa nulungi sebab pengisiannya itu pengisian iman pengisiannya mengalal nama yang urusannya wong masalah jejodohan oh iya niku dan ini kudu dipahami mulanya bobote orang anak bandingannya niku wong mesti talqin niki aja dianggap berbeda tapi wong kan boten terasa kaya sebab napa si ketutup anggar wong wis koyok niku diikat nganti berlaku sampai ke akhirat coba panjenengan Kanjeng Sen nang kuburan duwe murid pan disiksa karena murid di Kanjeng Sen nganti bisa belani berarti kan tekan kuburan tapi bojone sampean no ya dinafkahi apa baik kira-kira sampean sing wadon panti siksa kira-kira sampean bisa nulungi maring bojone? Ala wong nang donya biangle nemen apa maning nang kuburan. Niki logis. Cara istilah kula paingan mau sebatas karo Kanjeng Nabi tok nganti tekan Allah niku wis diikat niki wong. Nah, mulane nang Qur'ane ngendikane inna hadza ibadiki ya kawulane ingsun. Sebab anak wong sing ora diakoni kawula, siapa orang yang tidak beriman? Mulane nek kula pangan pahami, kita bersyukur oleh syukur aja mung asal menenyong ya tak lakone. Sebab pengaruhe maring wong talqin zikir toli dilakoni oleh nglakoni siji dawam sidki ikhlas, kuwi pengaruhe maring wong urip mau ana. Berarti apa wa tubdilu sifati minar radail bil fadhail. Ruhnya yang tadinya faktor unsur sing tujuh macam
hanya dua unsur sing kula pangan dikuasai dening setan, ya kuwi latifatul qalbi karo latifatun nafsi. Nafsu sing mendominasi nang loro perkara wau pun sebab nafsu lawamah karo nafsu amarah. Lah niki nek wong wis dikuasai dening setan, kehidupannya mau ala setan, ngomong cara setan, mikir cara setan, uripe niku dikuasai roe dening setan. Mulane niku nang tambah hati-hati. Primen kalimat tauhid wis langah jalan keluar utawi jalan lain yang lebih efektif kecuali tauhid. Sebab wong sing ngajak kalimat tauhid niku wis setan diwani marek. Sebab apa? La ilaha illallah naru lisyayatin. La ilaha illallah ke geni mungguwe setan. Wa nuru lil muwahidin. Lan nur cahaya ni Allah kanggone wong tauhid. Mulane selalu cerdas atine maring Allah. Oleh nggo makrifat niku nerawang, mboten ketutupan. Lah kiye ngersana perubahan kaya niku wa summa rafa'ahu bi majalisil unsi. Lah yen wis kaya niku dibuka pintune wong mau roe nggo maring Allah makrifate niku serba ketarik. Yen wis kedudukane wong kaya niku menjadikan waja'alahu kursi tauhidi. Datekna kursi tauhid ke wong munggah. Jadi keyakinane wong sing kaya niku mundhak imane maring Allah, kiblate maring Allah terus. Loro duit kiblate maring Allah, aja wis pokoke tok sing penting loro duit sing penak. Ora pertimbangan Allah. Mulane rahasiane panjenengan selalu dibimbing untuk setiap hari salat istikharah. Yen ndur tarekat istikharah dan pendak bingung. Tuh, yang Pancakarta apa ora ya istikharah bene. Tapi nang tarekat enggal dina istikharah. Kisamban kula ngomong wis dilakone beli sih. Insyaallah. Ya alhamdulillah. Lah istikharah dong pada bingung, aduh. Kenyong pan mangka Jakarta pawara ya istikharah. Ya dong bingung ngetok nang torekot strateginya was melong kompleks. Menyeluruh. Jadi butuh ora butuh selalu komunikatif. Lah niki lah wong sing diakone inna hadza ibadi. Amin ya Allah. Aja butuh karo Allah dan lagi butuh tok. Lagi susah duitake ora butuh. Ora sembayang pe duit akeh kok lah premen kowe ngger kaya kowe. Dadi perangasanan dene keselek karo pintere dudu. Dudu kowe. Ya mulane wau teng Quran ngendikane wa ma ramaita id ramaita walakinna Allah rama wa yuflil mu'minina min ubalan hasana. Yen Allah lagi melas kowe ora mung masalah diuji wujud apike. Diuji oleh Allah Taala nguji maring wong mau dielingna. Apa sakit apa dodol tunak wal hasil nggo ngelingna aja suudzon aya niku mulane kudune paham yen wis dadi kaya kowe oleh wong sing madhepe maring Allah ilmune oleh tauhid maring Allah lagi lah kedudukan makom wong mau kursi tauhid wis anak aya niku wis bener-bener jagongane anak. Boro-boro kuat sing kon jagong be kangelan kok. Waduh, ning setan apane Gusti Allah ya. Are jagongane bingung. Aja wis cekelane sing kenceng maring Allah. Mulane niki dijamin alladzina amanu tatmainnu qulubuhum bi dzikrillah. Wong sing anae male tenang uripe. Apa wis mone Gusti Allah menjamin tatmainul qulub wis langkah maneh. Golek iki apa-apa lang resep sing kaya niku. Jabatan ora dadi tenang pirang-pirang mung dadi pejabat malah dikrangkeng kok. Re menoko ana menteri-menteri digir. Dirante yo iso kaya ora umum. Wek dadi tidak menjadi jaminan. Bulane nek kula panjenengan wis oleh ngerteni ing dalem makna oleh wong kang eling maring Allah wujude dua unsur.
yaitu unsur dohire fisike lan unsur rohe niki supaya bener-bener dijaga. Yen wis kaya niku Allah mengko dadi ngakoni inna hadza ibati, setan liwane maju, beli bisa wani goda. Simone aja goda ya Gusti Allah dudu wong sing dikir. Yen wong wis diakoni imane ketrima apa bae oleh wujude ngaku iman, realisasine wong mau manut. Ya. Manut maring Allah la kuwi diakoni kawula. Yen wis meneh inna hadza ibati, setan liwane. Laisa laka alaihim sultana, orang anak kadwe kon setan nggoda wong kiye ke urusane wong kiye weke nyong wis diapani ning Allah inna hadza ibadi ke wis kawula setan dewane yen wis kaya kowe panjenengan ku balane Allah amin yo bolo panjenengan bolo siapa sih Wow, jalan ini nyeluk jalan balap preman. Wah, susah preman. Awas, ada polisi bemenciro. Wah, pemain setan beti. Pada bewong bebeti. Nego, jadi logis cara pikiran kulo wong iman. Nego lah gampang aje. Orang mau menyangkut salah pengertian. Wong ibadah darah dinggoda mati tak orang. Salah mana je wong? Islam kowe nggo urusane wong nek kulo panjenengan pahami ya rukune Islam niku antara lain anak haji kenang apa dadi rukune Islam. Kulo mikir iya berarti kaya kowe perintah gon kajian. Niku sing kula ngenangen sebab rukune Islam haji. Walaupun di sana ada persyaratan manis atau ailai sabila, tapi nek kulo pangamane rukun berarti tegake maring Islam limang unsur. Ya, zakat berarti kudu wong ora tukang terima zakat ora. Wong sing ngetokna zakat. Lha mulane niku nek kulo pangan pahami ilmu ning roh nang masalah taureko. Niku sing dibahas rohanine ilmu batin cara Kanjeng Sing ngendikane. Sebab al ilmu nawaini, zahirah wal batin. Zahir lan batin. Sebab sing maksud zahir kuwi yo miki istilah syariat. Ilmu batin kuwi roh sing menyangkut oleh wong mau dadekna wujude slamet dunya lan atine. Kaya niku sebab apa sing pan ditakoni nang kuburan marobuka dudu campeme sing jawab roe. Akeh-akeh darane keprime sih. Ki roe sing pan ditakoni besok ning mungkar nakir. Wah, nang ngene tapal men marobuka Allah robi ya. Tapi kok kira-kira digawa turu kayak jisa beli. Aja meneh turu tok kok digawane kuburan beli. Anjuk ngamben besi kelalen kok ampun ini mulanya ruh harus dipahami mulanya dalam hal upama kula pangan sing wis dongala bayat niki nikulah nikmat pitulungi Allah sing kebuka maring wong mau yen wong ketutup walaupun kaya apa pintere ora bisa. Sebab dua unsur sing kudu dipahami menurut Kanjeng Syekh ilmu batin itu roh. Sebab untuk memberikan makna daripada orang benar-benar imane nikulah wong sing oleh jero roe gawa tauhid. Ditu KTP-ne dudu. Aja kok sampean mati KTP-ne gawa kenal, kira-kira primen. KTP-ne gawa mana bukan ngomong karena akhir tak kodhe srono ora. Rasane. Ora. Niku, mulane yen kula pangan pahami nang masalah agama, niku aja sebatas mung pengertian lahir utawi syariat tok aja. Sebab esi berlaku niku nang wong-wong sing mboten paham. Torepoton lho, darane wong torepot mikire matine tok. Niku wong anggar sing paham, lukune sing penting mikir mati dunya ngintil. Oh iya. Lah sing anggar diwalik
mikir mati beli gelem, mikirnya urip kira-kira kelalen terus wong mati ini. Walik niku. Angger wong mikir mati berarti dunyane gegawa. Ayo, tapi angger wong mikire dunya tok, kelalen kuburan angel yengko. Salah paham. Mak mulane niku lho panjenengan proses di dalam kehidupan niki, wow. Sing oleh kula pangraksak jaga ikhtiare kula pangan sawise kebuka atine bersyukur sebab pirang-pirang wong liya ya cerdas ya pinter malah kadang-kadang mubalig tapi pengisian rohnya kosong. Wong niku Qurane sing awit jamane Kanjeng Nabi. Saiki ana wong pinter karo sahabat nyong pantapan pinter endi? Sahabat. Iya ditakoni sampean ta iya. Kene wong liya. Ya, aja mon sahabat bae ayat Quran medun kan kelakuane sahabat ana sing melanggar delengna ning Quran berarti apa bos 30 juz sahabat ngerti. Oh ya, contoh Abdullah bin Ubay ketika dia mas menghadap ke Rasul ngaku iman. Kowe zaman Kanjeng Nabi ana wong ngaku iman ditolak. Berarti wong saiki ya luwi-lu. Jadi ilmunya sekecil apapun sahabat ingin ngerti. Jadi ilmunya paham. Lalu ku ayat gue ngelingin nak. Wong aku iman orang cukup malah ditolak. Kulam tuk minu. Walakin kulu aslam aja ngomong yang iman. Kalau ngomong Islam. Kayak gue. Sebab iman. Walamma yadkhulil iman fi kulubika. Iman gue nang jurnal yang ngati. I'tikad. Keyakinan. Ayo niku. Mulanya ku tuh. Beda kena paham. Nah mulane nek kula pangan wujud oleh amaliah mau ditata ing dalam wujude praktekke niku sidki dawam ikhlas. Mengko yen wis bener panjenengan nggo nambah ing dalam kemampuan oleh kula pangan makrifat mau salah satu faktor sing diarep-arep keluberan karomah-karomahe para arwah-arwahe guru-guru termasuk maring Kanjeng Syekh termasuk maring Kanjeng Nabi Kluberi. Amin. Mila saking ngaten oleh kula panjenengan pengarep-arep kaya niku aja ditipu dening setan dielmoni. Yen ora dielmoni kok repot. Lha wis ngapa menapi-menapi apa ana umah ya tau menake. Ya mana tuh sing wira-wiri nang delok kan padha karo sing mung sawulan-sawulan bisa. Usah bulan Isa mulai dok ngantuk terus. Lah ya usah. Kanjeng saya karena wong ngantuk melas. Etikanya us lagi ngantuk aja ti. Bukan narip sih ya. Kanjeng saya karena wong ngantuk lagi mana ke dilewati. Oh, roy teka. Mulanya pun sebat istighosah. Wong jaluk tulung sebab wau tawasulan gue mengulem dari semua hamba-hamba Allah yang dicintai oleh Allah di hati uritawu lah termasuk Sultanul Aulia jangan dikira mulanya aja digawa merem wong merem urung bisa kan merem kebantasan ya agar merem wis pinten dia kalau tawaju ya silakan tapi merem tak deleng nanyong dan nanyong orang deleng enang buri anyong beru mulanya bolak-balik ngelengat tapi bolak-balik ngantuk boy. Oh ya wis ben ora wis. Mulane niku eman-eman setikar wasa rawe Kanjeng Syekh itu panjenengan ibaraté wis masyaallah. Langga-langga. Ciri-ciri ini nek nalikane wong mau niku hubungane rohani seorang guru siku aja mone kaya kowe dibel ila qadrati khusul sultan aulia. Ah. Ayo niku. Mulane insyaallah berbolak-balik oleh telepon sing Kanjeng Syekh muga-muga amin oleh kula panjenengan jamane nang kuburan tok nang donyane luwi-luwi jalan pintas berpikir kaya niku lho nang kuburan ben dibela ne apa maning nang ya kaya kuwi dadi ora nang tengah-tengah dalan wis talkin dene ngajek bisane aja goleti motor sing dibuang ora bukan kapan mau pelok motor ada jalan orang ngerti wakan bengkel apa ini ngono cocok betul itu bom ala bodoh ya wong
tukune larang-larang ya. Weh, karena kebodohan mulanya aja nganti kula bang nikmat sing paling gede kowe wong dibuka atine diweruna roe atine maring Allah diweruna mana beli ngerti jerone jerone buruhnya duit terus muni Allah beli pinter bener beli sih sampean maunan muni Allah Allah atine maunan pinter beli orang pinter tapi duit wah sangel nyata nih lo mana jerone gue zikir maring Allah beli bisa maring Allah orang pinter matanya merem maring ngamuni Allah mata melek pe maring duit tu ya turunnya ngimpinnya duit tu ni ku ulane wis diisi ditalkir berarti penjenengan wis ana set tempel ya amin. Daftar induke Kanjeng Syekh. Amin. Kula lan panjenengan selalu dipun paringi keluberan karomah. Amin. Pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.